Piro iki yu? Kilo WR 27 nego. Lah karo wonge karo montore gedhe, montore. kena gedelian lho. Kena nggo delikan ya iki ya. Lah gedene ngene. Walah istimewa. 22, 27 nego. 6.000. 6.000 oleh susuk 211 pacik anyar. 6.000. Montor ketetek. Apa satria iki ndi? Lek mok 6.000 oleh susuk. Info geng. Barang angka bosku. Pira? 12 juta. 12 juta. Susuk. Wah. Mesine segel pacik dawa ya. 2.009. Wah. Wetet. Montre ketet. Gedene ngene apike ngene iki pira, Komandan? 10.000. 10.000. Susuk sithik ngene ya. Wah lah apike ngene. Mlakune Wetet. Kilometer rendah ya termasuk ya 211. Wah, ya. 10 tahun. Montor gedene ngene kok mulai mbuh saka ngarep wis larang ra iya ya. Upsedon. Sing duwe ya ketet. Pajak baru bahan. Adol pira lek iki lek? Oh, 4,5 mek susuk dhewe. Besok dhewe pasti anyur ya. Anyar Mas, 98. Bulan 8 wis anyur. 4,5 mek besok dhewe. Ya anake. Masuk bro. 13,5 tahun 83. Lho sing duwe gantenge ngene. Lho iki tak bondet. Wah. 13,5 lur tahun 83 RX spesial pacek anyar. Oh. Weh. Nah, showroom delik ngene yo payu ae. Ya tak konten ya tak telepon YouTube. Showroom delik lho iki apa lho? Piye gimana bosku? Iya, esok-esok kon rene ngirim WCX yo. Bose ndi bacem kon meluncur iki gelem ae anu. Lho iki alamate ndi iki, Bos? Alamate Dukuh Ngori. Ngori ya? Murboto. Oh, kene melu Murboto iki lho. Iki lho. Blora. Wake ngene dagangane. Iki rego piro iki? Sing ndi? Beat Street iki lho. Street iki 15. 15 ya. Ya 2019. WCX karek milih ya, Bos. Iki 30 ABS. 33 2024. 33 ya. 2000. Kilometer 2000. Terus iki Iki 17,5. 17,5. Lah iku, Iki 25. 25 ya. Ya ABS ABS 2000 2020. 2020. Wah. Iki jeh oleh kiriman neh. Iya, cek oleh kiriman. Jeh oleh kiriman neh abang kae. 1 unit ya. Ya. 1 unit merah dari Bos Slamet. Kiriman PCX neh. Rego piro iki saiki? Saiki 29,5 nego. 29,5 nego ya. Ya. Oke, siap. Terima kasih bosku diantar. Mamba tak jipuk karo bocahku wae. Engko tenan ning pakis kuwi lho. Siap-siap lu pinter. Lho iki pengiriman ning gone Lubwi motor. Terima kasih. Showroom-e ndelik bisa di Sherlock. Bisa diserlap. Ndelik-ndelik sing penting payu ae ya, Bos. Lah iya. Oke, siap.